sandinge ngeten nggih. Kira-kira gang sak desa niku enten sarian jenenge sariane Lembu Peteng. Ingkang saniki tasih tengah-tengah dibangun luas nggih. Tahun wingi sampun dipageri rata, sampun mulai ndamel tempat peristirahatane para ziarah. Wonten ngriku dengan sabdane Lambu Peteng biyen niku padahal Purwodadi niku susah air. Banyu niku golekane angel. Niku disabdo niku metu sumure 1000. Sumur 1000. Nggih jejer-jejer itu sumure niku. Jare juru kunci niki jumlahe 1000 yai. Tapi liyane dibuntu niku sing diurupi 3 dosa gangsal. 35 sumur niku sing diuripi sumur niku. Lah terus Nawangsih niku gadah adik jenenge Nawangsasi. Nawangsasi. Terus Nawangsasi niki digarwa kalian Joko Kondar. Joko Kondar, Arya Joko Kondar. Arya Joko Kondar niku sing duwe anak jenenge Sayyidah Iroh. Terus Sayyidah Iroh niku digarwa Sunan Bonang Tuban. Nggih. Sayyidah Iroh. Sampeyan delok berarti Sunan Bonang kalih Joko Tarub pernah nopo. Joko Kondar niki mantune Joko Tarub. Duwe anak jenenge Iroh. Berarti Iroh niku kalih sekalian Ki Ageng Tarub berarti mun mbah nggih mboten? Mbah. Di Sunan Bonang niku tengene Joko Tarub niku ngembah. Mbah. Iki pernah putu mantu. Mantu kalian Ki Ageng Tarub. Joko Kondar. Terus Joko Kondar niki gadah mbakyu jenenge Maduretno. Gadah jenenge Maduretno. Lho Maduretno niku digarwa kalih Raden Santri. Maduretno digarwa Raden Santri. Raden Santri niku kakange Sunan Ampel. Sing jejuluk Raja Pendhita teng Gresik niku taun wingi tasih emut. Taun wingi pengen kula jak nggih teng Gresik teng lore kulone alun-alun. Nggih, lore alun-alun nggih. Niki enten jenenge Raja Pendhita utawa Raden Santri. Nah niku kakange Sunan Ampel. Ampel niku oleh wong wedok jenenge Maduretno. Terus Maduretno niku kalian Joko Kondar niki putane Arya Briben. Arya Briben niku putrane Arya Galuh. Arya Galuh ku putane Randu Kuning. Randu Kuning putane Arya Mentaun. Arya Mentaun putane Arya Banjaran Sari. Arya Banjaran Sari putane Mundiwangi alias Raja Siliwangi Pejajaran. Raja Siliwangi Pejajaran. Ya Pejajaran niku kerajaan barengan kali Mojopahit sing dhisik Jajaran. Nah, terus Arya Briben bapake Maduretno niku ada adik jenenge Arya Tejo. Arya Tejo niku gadah putra jenenge Candrawati alias Ki Ageng Manila
digarwa Sunan Ampel. Sunan Ampel. Terus niku gadah adik jenenge Raden Sakur. Raden Sakur niku dadi bupati jenenge Wilotikta. Gadah anak Raden Sahid Sunan Kalijogo. Bulet mon, bulet. Sunan Kalijogo. Nggih. Itu kok ditulisi mawon. Mungkin ya pengen ya disusun sing apik di fotokopi. Nggih niki wong sekedar anu dhisik cerita dhisik. Iki mungkin badhe ziarah teng Ki Ageng Tarup soalé. Terus Ki Ageng Tarup sing pertama putrane jenenge sinten? Nawangsih niku dirabi kalih Lembu Petang. Nggih. Putrane Brawijaya kelima. Terus sadike jenenge Nawangsasi dirabi kalian Joko Kondar. Joko Kondar kalian Nawangsasi duwe anak jenenge Iroh. Iroh dirabi Sunan Bonang lho. Nggih. Iroh dirabi Sunan Bonang. Pun niki nek critane Sunan Bonang ku teko Madura niki mengke. Niki kados critane Joko Tarub. Ajeng nuwun sewu mengke bakda saking Lembu Peteng niku nggih sinten Nawangsih nggih. Nawangsih niku jeneng Jawa. Jeneng Arabe jenenge Sarifah Sufiyah. Namine Sarifah Sufiyah. Sarifah Sufiyah terus oleh Lembu Peteng niku kagungan putra jenenge Ki Ageng Getas Pendowo. Ki Ageng Getas Pendowo alias Ki Ageng Kentos. Ki Ageng Kentos. Sanes Ki Dalang Kentos niku. Jadi kan enten Ki Dalang Kentos yang rambut itu. Iki Ki Ageng Kentos utawi Ki Ageng Getas Pendowo. Nah, niki manggene tengene kota Purwodadi. Wonten kota Purwodadi. Ki Ageng Getas Pendowo gadah putra jenenge Sayyid Abdurrahman Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo dadi rute mengke badhe saking Ki Ageng Tarup dan Lembu Peteng terus liwati perapatan malih ngiri niki dateng Ki Ageng Selo. Dene Ki Ageng Selo soalé manggon ning desa jenenge Desa Selo. Desa Selo. Teng ngriku wonten fotone raja-raja Mataram mulai dari raja pertama sampai sakniki. Niki enten fotone teng ngene makam Ki Ageng Selo. Sak tulisan-tulisan silsilah wonten. Ki Ageng Selo sing sejarah nyekel bledek. Nggih. Nyekel bledek. Lajeng bledek niku dicancang teng ngene wit jenenge wite kula lali, mengki sampean takon. Teng ngarepe makam niku sisih kiri pojokan ngoten enten wit sing ben kanggo nyancang bledek. Wit niku sane kantun trubusan-trubusan ngoten. Trubusane wite sing asli pun mboten enten. Trubusane ngoten. Dadi wite pun mboten enten saking pangkale niku tukul kuwadah. Niku penziarah diperkenankan amek 7 lembar. Kangge napa kangge tombo sakit napa mawon. Nggih. Nggih sampean amek. Tapi aja dibrondoli. Wis sampean brondoli. Lah sing kula ajaib niku
wong ziarah sakmono kae padha amek. Kok gak entek godhonge. Godhonge kok mboten entek. Niku mendet pitung lembar, tapi ada sing nakal ya sampai kathah lembar. Mboten dihitung. Nah niki Ki Ageng Sela. Terus Ki Ageng Sela niku gadah putra jenenge Ki Ageng Anis. Nglawian Solo. Sing sakniki kapane hol rame niku. Nggih. Niku terkenali teng niku Habib Anis. Habib Anis niku rame hol. Niku sing hadir niku kuatah ulama-ulama saking Hadramaut niku sami hadir. Habib Anis Nglawian Solo, kapan-kapan mengki ngriko. Nggih. Ajeng Habib Anis niki kagungan putra jenenge Ki Ageng Pemanahan. Nggih. Nate pireng ya, Pak? Ki Ageng Pemanahan. Terus Ki Ageng Pemanahan ku gadah putra jenenge Syekh Abdurrahman alias Sutawijaya. Nggih. Pir Sutawijaya. Nate pireng nggih? Sutawijaya alias Mas Ngabahi Loring Pasar. Mas Ngabahi Loring Pasar Sutawijaya anak angkate nggih Prabu Hadi sapa? Joko Tingkir niku lho. Nggih. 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 Niku Hadi Wijaya. Ngeten? Hadi Wijaya alias Joko Tingkir, Sultan Pajang. Sultan Pajang. Joko Tingkir niki kagungan putra angkat Sutawijaya. Gadah putra piyambak jenenge Sayyid Abdul Halim. Lah Joko Tingkir niku jenenge Sayyid Abdurrahman. Gadah putra Sayyid Abdul Halim alias Pangeran Benowo. Nah, terus Syekh Abdurrahman alias Sutawijaya niki nalika dadi anak angkate Joko Tingkir, Sultan Hadiwijaya niku dikongkon ngalahno Arya Penangsang. Arya Penangsang niku teng Jepara. Arya Penangsang niku murid kesayangane Sunan Kudus. Arya Penangsang putrane Sultan Trenggono Demak. Sultan Trenggono niku putrane Raden Patah. Raja Demak gadah putra Trenggono. Trenggono gadah putra salah satunya jenenge Arya Penangsang. Terus niki gadah putra malih jenenge Sunan Mukmin. Niki Sunan Mukmin niki manggon niku cedhek kalian Syekh Jangkung mengke. Oh, makame niku tengene Sukolilo Pati. Terus gadah putra malih sing digarwa kalian Joko Tingkir. Gadah putra malih jenenge Ratu Kalinyamat. Nggih. Pun niki mengke sing kula sebut niki mengke diparani. Ratu Kalinyamat niki digarwa kalih Sultan Hadirin. Sultan Hadirin ku saking Kamboja. Kerajaan Cempa. Saking Kamboja. Lho niki bareng dipek mantu kalih Trenggono nggih. Dolehno Ratu Kalinyamat niki akhire dadi sultan, dadi ratu.
ganteni Trenggono. Ganteni Trenggono. Lah, niki jenenge anak mantu. Joko Tingkir nggih mantu tapi dadi Sultan Pajang. Orang ganteni Trenggono, mboten. Sing ganteni Trenggono niku jenenge Sultan Hadirin. Para bapak Arya Penangsang niku anak lanang. Kok ora diangkat dadi ratu? Sing diangkat dadi ratu kok mantune. Ngoten lho. Cara sampeyan ya napa, Pak? Nggih. Niku nek bangsane kiai gak apa-apa. Nggih. Sing diangkat dadi mewakili mantune gak apa-apa kaya Lirboyo niku. Sing ganteni Mbah Abdul Karim ku mantune Mbah Marzuki. Mbah Makhrus Ali ku mantune. Gak apa-apa nek kiai. Niki jenenge kerajaan. Anake gak diangkat dadi ratu, sing jenenge Arya Penangsang niku. Sing diangkat dadi raja malah mantune jenenge Sultan Hadirin. Akhiripun terus utusan pembunuh. Sultan Hadirin dibunuh atas perintah Arya Penangsang. Arya Penangsang niku sing digdaya duwe jaran sing digdaya jenenge jaran Rimang. Jaran Rimang ku digdaya rupane ireng, jarane lanang. Jaran Rimang niku. Wis pendek nek numpak niku jarane digdaya, Arya Penangsang digdaya. Nah, bareng Sultan Hadirin niki dipateni kalian Arya Penangsang. Terus ratune jenenge Kalinyamat, bojone jeneng Ratu Kalinyamat. Iki terus lunga nggih. Tenggene alas jenenge Donaraja. Donaraja niku daerah Bangsri, daerah Pak Ton, Pak Sultan Abdul Hadi niku nggih. Daerah Bangsri. Teng Donaraja niku tapa Muda Sinjang Rikma. Nggih. Tapa Muda. Tapa ya ngene kok jenenge tapa. Muda. Muda. Niku nek cara ketoprak muda mlejet. Nek cara lakon ketoprak muda mlejet. Lho ning alas kok tupa muda mlejet ku ora dideleki bocah angon ra. Ora dideleki cah ngarit. Niku muda ku tegese muda pakaian keraton. Ora macak ratu ngono. Tapi macak-macak biasa, macak biasa. Sinjang Rikma, sinjang nganggo sewek. Sewek Rikma ku rambut. Dite rambute saking panjang ku kena kanggo sewekan. Panjangnya rambut. Duka niku sampai pirang tahun kok sampai rambute dadi koyok sewek. Terus akhirnya disambangi kalian Joko Tingkir. Sultan Hadiwijaya sambangi. Bar disambangi karepe Joko Tingkir kongkon leren leh poso. Oleh topo kongkon leren. Ning Ratu Kalinyamat muni aku gak leren saka topoku nek durung keset karo rambuté Arya Penangsang. Jadi ora gelem leren saka topone nek durung keset, ngerti keset Pak nggih. Durung keset nganggo rambuté Arya Penangsang. Adapun Joko Tingkir kundur utusan Sutawijaya. Sutawijaya anak angkate niku wau. Sutawijaya putrane Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan putrane Ki Ageng Anis. Ki Ageng Anis putrane Ki Ageng Sela. Ki Ageng Sela putrane Ki Ageng Getas Pandhawa.
Ki Ageng Kertas Pandhawa putrane Lembu Peteng mantune Joko Tarub, Ki Ageng Tarub. Nah, Sutawijaya nganggo taktik ngerti mestinya dikandani kali Joko Tingkir pengapesane. Wong biyen ku digdaya kaya apa mesti duwe pengapesan. Pengapesane kadigdayane Arya Penangsang, pengapesane Jaran Rimang iku nek nglangkai kali. Nek sampai nglangkai kali mesti kalah. Mulane ambek Sutawijaya sak temene kadigdayane sik digdaya Arya Penangsang. Kadigdayane. Tapi jarane ngoten. Jaran kan gak duwe akal. Jarane gak duwe akal. Gagak rimang ku jenenge jarane. Gagak rimang rupane wireng darane gagak mergo jarane ireng. Digdaya jaran. Lah Sutawijaya nggawa jaran wedok. Lah gagak rimang ku jaran lanang, Sutawijaya nggo jaran wedok. Niku nggodha saka etan kali digodha. Dadi bolak-balik bokonge jaran ku didepno ngulon. Mbek ditumpaki wis Sutawijaya ngledek ngoten ngledek. Lah bokonge jaran ku bolak-balik didepno ning jaran rimang mawon. Jaran rimang ku gregeten wong jaran lanang. Lanang terus jaran wedok wis digodha terus. Arya Penangsang nantang, ayo nek wani nglangkau kali ngono. Sutawijaya yo nek wani mlangkau kali ya ngono terus. Nggih. Akhire sing digodha duduk wonge tapi jarane. Jarane iku digodha kali jaran wedok ngono mikal. Akhire jaran gagak rimang kebelet langsung nyabrang kali. Lah iki pengapesane wis. Nyabrang kali, bareng nyabrang kali pun ilang katigdayane Arya Penangsang ditugel gulune nggih. Kalian sinten? Kalian Sutawijaya. Akhirnya Sutawijaya niku diparingi hadiah. Diparingi hadiah tanah Mataram. Tanah Mataram tengene Solo. Hadiah tanah Mataram. Akhirnya Sutawijaya menjadi Raja Mataram yang pertama. Putrane Arya Penangsang. Nah niki kene apa sing Gusti Raja kok anak angkat kok mboten anake dhewe. Anake dhewe jenenge Sayyid Abdul Halim alias Benowo. Niki kali Joko Tingkir mboten pareng ngurusi keraton. Tapi diperintah ngurusi agama. Tegese terus pundi kongkon dadi kiai. Ora oleh dadi raja. Mengki para bapak jenengan kumengki kula jak tengene sing nurunaken raja-raja. Mengki sampean delok nggih. Delok agunge kaya ngono padha-padha putrane Rasulillah. Sing dadi raja wis sing dadi ulama, mengki sampean delok nggih. Mengki nek badhe kondur saking pundi ziarah mengke kula terangaken malih perbandingan barokah rejone sing dadi ulama kaya dene Sunan Ampel nggih Sunan Bonang Sunan Derajat terus sing tengene Madura niki nggih tengene Sunan Kudus Sunan Muria niku ramene mboten karuan. Kene napa seniki padha-padha sayyid, padha-padha ulama, kok ora pati rame tenan. Mangke jenengan saged bandingaken ngene iki antarane raja kali ulama beda.
Ini kan Nabi dawe ittabiul ulama fa innahum surujudunya wa masabihul akhirah. Mboten enten ittabiul umara niku mboten enten. Ittabiul ulama. Mulane Joko Tingkir putrane sing jenenge Abdul Halim niki mboten pareng ngurusi raja kerajaan. Mboten enten terusi kerajaan Pajang niku mboten enten. Jadi begitu kerajaan Pajang niku ambruk, niku ganti kerajaan Mataram. Terusane mboten enten. Niki lajeng Benowo niku terus gawe masjid, gawe pondok. Dimulai saking kulon, saking Magelang, Temanggung niku jenenge enten Paraan. Niku nggih Benowo niku. Dadi Benowo dikongkon parek ning gone Gusti Allah. Kongkon parek ning gone Gusti Allah, parek iku cedhek. Akhire marek Gusti Allah dadi kiai, terus disebut Ki Ageng Paraan. Paraan. Niku bareng pun gawe pondok, gawe masjid, santrine dadi Benowo pindah. Wis iki nggonono terusno perjuangane, pindah teng Demak. Teng Demak dadi pindah malih teng Surabaya. Surabaya niku enten to jenenge Benowo, Kecamatan Benowo. Teng mriku nggih enten makome Mbah Benowo, Sayyid Abdul Halim. Nggih ngoten model gawe masjid, gawe pondok dadi santrine kon ngenggone tinggal ngalih malih. Nggih. Terus enten malih tengene Tulungagung. Nggih ngoten niku. Molah ngalih dadi pondok, santrine dadi kon nggone ngalih malih. Leh nyebar agama modele koyo ngoten. Mulane Benowo niku makame kathah. Tengene Demak enten, teng Tulungagung Bedalem enten, tengene Surabaya wonten, tengene Magelang nggih wonten. Nuwun sewu para bapak teruse mengke nggih panjenengan. Sultan Mataram pertama niku wau Sutawijaya alias Abdurrahman. Niku gadah putra jenenge Pangeran Prenggolaya. Gadah putra jenenge Padu Sinarso. Di putra jenenge Pangeran Darpa Sutopo. Gadah putra malih jenenge Kiai Nalajaya Perungkut Ponorogo. Terus gadah putra jenenge Harun Basyariah Sewulan. Sewulan Madiun nggih. Niki sing gadah putri digarwa kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih. Hasyim Asy'ari Jombang. Niki Sewulan Madiun. Niki terus sing gadah putra malih nggih. Jenenge Nyai Imam Santri, mergo digawa kalih Kiai Santri. Terus Nyai Arfiyah Awal. Ki Arfiyah Awal Mojo Dhuwur Nganjuk. Ki Arfiyah Mojo Dhuwur Nganjuk. Niku terus gadah putu jenenge Ali Imron. Ali Imron niku sing gawe pondok pesantren Mojosari Nganjuk sing pertama. Terus niku turun temurun di pondok teng Langitan. Sampai saniki pondok dicepeng kalih Abdullah Fakih Langitan. Oh niku turun saking Ki Ageng Pemanan niku. Niku perlu sangat lho Bapak ngawruhi ngaten niki perlu sangat. Terus kula terusaken. Sing badhe kita ziarahi malih badane saking Ki Ageng Getas Pendowo mengke dateng Sukolilo.
Sukolilo niku daerah Pati. Niki mungkin mampir dhisik teng kakange dhisik. Sukolilo niku nggih dijuluki pangeran santri. Pangeran santri alias Syekh Jangkung. Alias Syekh Saridin. Menawi jenengan sering ngrungokno ketoprak. Lakone Syekh Saridin. Syekh Saridin Syekh Jangkung niku manggone teng Desa Landoh. Desa Landoh sing biyen duwe kebu sing sakti diarani Kebu Landoh. Nggih. Kebu Landoh. Lah kebun niku bareng disembelih getihe niku mili tengene banyu teng kali. Getihe niku diombe kalih kul akhire dadi kul buntet. Nggih. Niku nek sampean sai ditembak diapakno gak tedas niku. Mungkin nek sampean kok sampean takon juru kunci, "Si enten Pak kul buntete ngono." Kul buntet. Nah, terus Kebu Landoh iku nek diirisi ngoten sak cuwil. Sak cuwil niku regane awis niku 50 juta sak cuwil. Nggih. Lho aneh kulite Kebu Landoh niku wulu niku sik iso modot. Wulune Kebu Landoh. Iki sak menten mon sak kuku ngoten sak jempolan tangan sampean sai. Wis pendek gak tedas senjata tajam. Niku apa saiki ji ana apa gak? Mulane biyen niku wong sakti-sakti sampean delok ning film-film Joko Tingkir, Joko Tarub kaya ngono hebate. Oh yo cekelan lulangi Kebu Landoh. Iku diktoyo. Nggih. Nah niki sinten Syekh Jangkung Raden Santi sing duwe Kebu Landoh niku sinten? Nggih. Niki mengke akhire Syekh Jangkung dipek mantu kalih Raja Mataram. Kerajaan Mataram. Lho Syekh Jangkung niku putrane Sunan Muria. Sunan Muria niku jenenge Umar Said. Umar Said rabi kalih adike Sunan Kudus. Adi Sunan Kudus ku jenenge Sujinah. Sujinah rabi kali Umar Said duwe anak Syekh Jangkung. Ya mengke sampean klojak tengene Syekh Jangkung iki. Lah Umar Said iku sinten? Sunan Muria. Sunan Muria iku jeneng Umar Said. Niki garwa kali Sujinah adik Sunan Kudus. Lah Umar Said ku putrane sapa? Putrane Sunan Kalijaga. Putrane Sunan Kalijaga, ibune ku jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh niku sinten? Putrine Maulana Ishaq. Ma Ishaq niku dulure Sayyid Ibrahim Asmara Konti. Dulure Ma Ishaq niku kawin nggih. Kawin tengene pundi niku tengene Aceh gadah putra jenenge Abdul Qadir. Gadah putra jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh Abdul Qadir. Sayyidah Saroh digarwa Sunan Kalijaga. Kalijaga putane Bupati Tuban Wilotikta. Nah, terus si Abdul Qadir iku dadi Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati Cirebon. Sanes Sarif Hidayatullah sanes. Sarif Hidayatullah niku nggih Sunan Gunung Jati tapi sing dadi raja. Sing dadi raja Cirebon, raja Islam. Sunan Gunung Jati sing niki mboten kersa dadi raja diwehno ning gone Sarif Hidayatullah. Terus manggone ning Gunung Sembung. Sebelah Hidayatullah ku enten gunung, munggah teng gunung nika enten makame Said Abdul Qadir.
Syed Abdul Qadir iku ndhe putra kalih. Sijine jenenge Syarifah Sufiyah. Nomor loro Abdul Jalil. Abdul Jalil niku dadi Syekh Siti Jenar. Siti Jenar. Mengki sampean klojak tengene Syekh Siti Jenar. Nggih. Siti Jenar ku Syekh Abdul Jalil putane sinten niku Syekh Abdul Qadir Sunan Gunung Jati. Lah Syarifah Sufiyah niku dadi garwane Said Qasim alias Sunan Derajat. Sunan Derajat niku putane Sunan Ampel. Gadah putra malih jenenge Abdullah Fakih Syihabuddin. Dudu Abdullah Fakih Langitan, dudu Abdullah Fakih Syihabuddin. Abdullah Fakih Syihabuddin niku jejuluke niku Ki Ageng Pengging. Ki Ageng Pengging niki makame tengene Butuh Pelupuh Seragen. Seragen niku nganan, nggih. Terus ngiri jurusan Purwodadi enten kecamatan Pelupuh mlebu desa jenenge Butuh. Teng niku enten masjid gaweane Ki Ageng Pengging se asli nganti sakniki. Nggih. Payone ngoten nganggo sirap. Teng niku enten makome Ki Ageng Pengging kalih makome Joko Tingkir. Nggih. Joko Tingkir. Teng niku enten gethek. Getheke Joko Tingkir sing biyen digudha kalih Bajul niku. Nggih. Niku getheke sik wonten. Diade lemari kaca wedhe. Wong gethek diade lemari ya gedhe lemarine. Nggih. Niku getheke sik wonten. Sigra milir sang gethek si nangga Bajul kawan dosa kang jakeni ing ngarsa miwahing pungkur sang gethek lampahnya Allah. Apa itu alon? Suarane alon pisan. Niku iki wonten nggih. Jenenge sinten Ki Ageng Pengging. Niku jenenge Abdullah Fakih Syihabuddin. Terus niku gadah putra Said Abdurrahman alias Joko Tingkir. Joko Tingkir di putra jenenge Pangeran Benowo. Pangeran Benowo niku kagungan putra nek sejarah Jombang nek enten 4 putrane. Nek sejarah Lasem niku 3. Lasem 3 siji Sayyid Ali alias Sumo Hadinegoro. Sumo Hadinegoro nurunaken kiai sing ageng kalih Ki Abdul Qohar niki makame teng Ampel Bluro. Nomor kalih Mbah Ahmad Mutamakin. Mbah Ahmad Mutamakin Hajen. Hajen. Mbah Mutamakin sing wingi kita parani niku. Mbah Mutamakin Hajen gadah putra 3. Siji Ahmad Hindro, Muhammad Hindro Kusumo. Sing makame lebih dipanggihaken tengene anu nika Gambiran. Niki sing nuwun sampai tekan Kiai Sahal. Nggih. Nomor kalih Alfiyah. Julukane Mbah Gudek. Gadah putra jenenge Mustajiroh. Niki gadah putra Ki Ageng 3. Siji Ki Ageng Sepuh Asnawi Kudus. Senaken kiai ki sak darah Kudus Jepara. Terus nomor kalih Kiai Murtala utawi Kiai Murtado.
Ki Murtado niku sinuraken kiai ke darah ngrika Mbang Sri ngrika. Nggih sampai dumugi Pasuruan. Nggih niku sampai saniki Ki Ahmad Subadar Pasuruan nika. Terus Kiai Jailono Jailani niki sunaken kiai-kiai sarang. Termasuk Mbah Imam, Mbah Zubair, Mbah Mun niku Mbah Mun Zubair sarang. Sampai sepanjang Ki Imron Hamzah sampai tulangan Ki Ali Masyhuri nggih. Gus Ali niku. Nggih niki saking Mbah Mutamakin. Lajeng nomor kalih jenenge Said Abdurrahman malih alias Yang Sambu. Yang Sambu niku sing makome teng Lasem, mengke insyaallah kita parani. Yang Sambu sinuraken putra-putra kiai daerah Lasem termasuk Mbah Ki Baitowi. Laken Ki Pasuruan, Ki Hamid Pasuruan, nggih. Ki Abdurrahim Lekok, Kiai Zaini Lekok. Nggih, Lekok niki saking niku Yang Sambu. Terus laken kiai ki daerah Nganjuk, nggih. Sampai dumugi Mojo Dhuwur niku. Terus rayine malih jenenge Said Abdul Jabbar. Abdul Jabbar niku julukane nggih Sumoyudo. Sing riyen jenengan sampun kula nate kula jak teng Jojokan Tuban. Niku nurunaken Kiai Abdus Salam. Abdus Salam ku pendiri Tambak Beras pertama. Nggih. Abdus Salam pendiri pertama sing julukane Mbah Soehah. Mbah Soehah gadah putra 10. Nggih. Gadah putra 10. Sing sakniki keturunane niki nggih, kita Sumerapi niku 3. Sing sepindah Mbah Layina niku digarwa kalih Mbah Usman. Nggih saking ngrubukan sandinge Purwodadi sing badhe kita parani mengke. Makame teng Gedang niku. Sing makame dibangun Gus Dur winginane. Terus juga ada putra jenenge Nur Halimah. Nur Halimah niku digarwa kalih Mbah Asy'ari saking Gerubukan Demak. Gadah putra Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih. Nuraken Ki Wahid nuraken Gus Dur. Lajeng Nur Halimah niku gadah adik jenenge Ki Fadil. Ki Fadil niku nuraken Mbah iki Gedang niki. Mbah Hanah. Mbah Hanah nuraken ibune Duha niki. Bu Hasbiah. Bu Hasbiah niki garwane Ki Nawawi. Terus gadah adik malih jenenge Tolha. Tolha niku kawin kalih Musrifah. Musrifah niku pundi Watu Galuh. Watu Galuh. Nggih. Terus dia anak jenenge Duha. Duha iku dadi maratuwane Mbah Bolong. Mbah Bolong Nur Hadi. Mbah Bolong. Terus mun sewu nomor kalih jenenge Mbah Fatimah. Mbah Fatimah ku digarwa Mbah Said saking Jogja. Saking Jogja. Lah Mbah Said ini keturunan saking Nur Khalifah Trenggalek. Nah niki gadah putra Mbah Hasbullah. Mbah Hasbullah gadah putra Mbah Wahab. Kita sampun sumerep sampai tunggu Gus Hasib, Gus Rokib. Mbah Abdul Hamid kata putra Yai Soleh barang niku. Terus Mbah Nur Khadijah garwane Mbah Bisri Denanyar. Terus Mbah Abdurrahim kata putra Pak Yaman niku, Pak Yapati, Pak Nasu. Terus gadah adik malih namanya Fatimah.
digarwa Mbah Hasyim saking Kapas gadah putra Yai Patah. Yai Patah Hasyim. Nah, iki saking iki. Terus malih jenenge Mbah Abdus Sakur. Mbah Abdus Sakur niku nggih garwa ping 3 nggih. Terus sing ragil niku yo gane kathah. Termasuk saniki sing ketok nggih Pak Lut. Pak Lutfi niku. Pak Lutfi niku Joko Tingkir nggih sampeyan. Joko Tingkir ngene. Pak Lutfi, Pak Harun, Pak Ainan. Oh, konangan kabeh. Nah, lajeng setunggal malih niki jeneng Arabe dereng konangan. Sing nomor 3 niki. Mapat pertama utane beno sinten Said Ali, Abdurrahman, Abdul Jabbar. Nik Arabe niku mboten konangan. Konangan jeneng Jawa jenenge Pangeran Jenu. Pangeran Jenu niku teng mriku terkenale Kara Pelang. Niki manggene tengene wetane Kecamatan Jenu. Wetan enten pondoke Pak Yai Husain terus wetane. Niku teng mriku terkenale Kara Pelang. Kara Pelang niku sing mulaken Said Mukhtar. Said Mukhtar niku makome teng Banyuwarang niki ngoro niki. Banyuwarang. Said Mukhtar niku mulaken Ki Khotib. Ki Khotib niku makame teng niki dapur Kejambon niki. Mulaken Kiai Ali. Kiai Ali mulaken Kiai Umar. Kiai Ali makome teng niki Weru niku teng Weru. Kiai Umar ku Kapas tapi makome teng Madinah. Mergo situ teng Madinah. Kiai Umar nurunake Kiai Idris. Kiai Idris nurunake Kiai Hasyim kalih Kiai Thohir. Kiai Hasyim ku nurunake Kiai Fatah. Kiai Thohir nurunake Pak Yai Husni, Pak Yai Husni Bulak niku. Pak Yai Husni Bulak. Niki mengke saking sing kula critakaken niki insyaallah mengke sing kita parani nomor 1 Sunan Pojok nggih Bluro. Lajeng nomor 2 mengke Ki Ageng Tarup. Nomor 3 Lembu Peteng. Nomor 5 Ki Ageng Selo. Nomor gangsal Ki Ageng Getas Pendowo. Nomor 6 niki nek enten wekdal teng Sunan Prawoto. Sunan Prawoto niku Wadi Arya Penangsang. Lajeng kakange Syekh Jangkung niku sandinge mawon. Lajeng ngene Syekh Jangkung terus Sunan Kudus terus teng Jepara Sultan Hadirin Ratu Kalinyamat, Syekh Siti Jenar. Terus wangsul mangke tengene Yang Sambu, teng Yai Baidowi, Yai Mansur lan sanes-sanese. Mangke terus tengene Tuban. Teng Tuban niku tengene Pangeran Jenu. Putane Pangeran Benowo, nggih, Pangeran Jenu. Badhe saking niku menawi wonten kesempatan dhateng Sunan Bonang, nek mboten kesempatan terus wangsul. Sejatine antane Sunan Bonang niku nek ngetan wale ngidul niku sandinge Rengel niku enten nggih, Pelak Pakah sandunge Pakah niku enten Sunan Geseng. Nate pireng Pak Sunan Geseng. Niku ben murite Sunan Kalijaga. Nalika pengen dadi murite dincepi wit pring ditinggal. Ojo ngalih-ngalih naku durung teko. Sampai kelalen Sunan Kalijaga tugase kathah. Bareng balik mun ditukuli pring sak dapur. Akhirnya pringe diobong. Pringe diobong wonge melu gosong. Tapi gak apa-apa. Terus akhirnya dadi Sunan diarani Sunan Geseng.
niku oleh Tane Tuban, nggih Tane Tuban. Tengene Pakah kapan ning Nganan teng Bojonegoro sadurunge Nganan niku sadurunge Pertelon niku enten jenenge Sunan Geseng. Nah, para bapak niki mangke perjalanan nggih kita ziarah kubur. Lajeng ziarah kubur niate sing sae. Niate sing sae, tata kramane